Kalau niku sakjane pengen ngaji sausé tanggal 20, tapi tanggal 24 itu sing rabi niku pernah guru mantu. Santri kula pas niku nggih rabi terus. Wah, pokoknya kakek wong rabi itu kok buka musim nopo. Dino iku orang telu, sing terkait kula niku kabeh nganggep kula niku lakon ana sing kon ngakatno, ana sing kon ndongakno nempuh. Repot. Aku meninggal nggih. Maksudnya repot ku rabi iso bareng-bareng mari kiyaine padha. Dadi oleh nggih tanggal iku dino iku tak cara tak tekani gen ono 7 gitu, sing kawasan kuthok. Tak takoki lha kok padha piye jare mergo hitungan Jawane kan. Padha wah. Iya, Nusantara meneh. Ada wong Jawa iku wis ana hitungane. Wa ta apa mau raya do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang teladi khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa ini lan satu ingsun laku maring apa wa abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdhu lan tunduk sapa ingsun. Fa iya aku mung kelamun ana apa hufrana sifat nyepuro ya fadzalika mungko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa intakun namun ana apa al-ukhra sing liya ora disepuro fama mongko apa. Fama ana. Fama mung kete apa ana yang ingsun ku asnawi iso agawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro pangeran terus aku iso apa. Ya kula cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rungokno tenan. Meskipun cerita itu analogis, artinya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Kita apa pangeran? Kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Waget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku yang mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, nek ngamal 80 tahun ini swargamu 80 tahun. Sing iso selawase ku rahmatku nak ngamalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Jare cah iku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhil jenengan jare pengen kliwat gak iso. Ini makanya kita harus yakin Gus Wargo itu mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, Gus Wargo fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iki, paham ya? Maksude ku ora ngono. Ngamal itu bukti ikrar. Misalnya kita sujud salat, itu bukti ikrar nek Allah iku pengen. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah karena ikrar itu kebutuhan, ikrar itu kebutuhan. Saya tak bedai. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal. Mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka itu. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran hakiki memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga itu hanya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita tak ingin mus 2 tambah 1 2 nak jawab 4 mus tetap rata ke ipopo. Terus Mustafa berhubung kapitalis tak jawab 5 timbang rantuk apa-apa. Lha iku stres ora ngono. Enggak jawab, stres bro. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki lah. Mulane Allah nggih nate duka, masyhur ning hadis qudsi. Illam akun akhluqu, laulam akhluk kula apa hadis. Laulam akhluk jannatan wala naron, alam akun ahlan an utoa. Dadi Allah kadang cara menungso ngenes. Laulam akun, umpama ora ana sapa ingsun laulam akhluk, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus sida nyembah aku? Mergo roh kelakuane wong nyembah pangeran iku mergo demi mlebu. Mulane pangeran tak umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ora sida nyembah aku. Ya mboten sida Gusti, lha gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku kok aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat-malaikat tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kulo nak malaikat Ridwan itu gampang, penting kenal malaikat. Dekne gak minat narik kita ning neraka wis bagus. Ridwan wis gampang, wis ning area aman apa? Jadi misalnya kita bedai Mas, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan enggak ada hubungannya.
Tetap 2 tambah 2 itu 4. Ada hadiah maupun tidak ada hadiah. Ada servis maupun enggak ada. Ya sama. Ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiai swarga cek ora tetap Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, "Cung, misalnya aku ragai swarga terus kira nyembah aku." Kok gue jawab iya, wah. Celek tenan. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados kula. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cung kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dinggon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut se. Lagi buat kuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua tuh angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose je hitung-hitungan. Misalnya Ruhin kan nganggep aku sekiai ini, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misalnya Ruhin tak kongkon di Jakarta, ini Jakarta iki TKT iki. Opahe piro Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allahu la syari Allah. Allah ora nimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu ubudiyah. Mulane fadkhuli fi ibadi. Lha iku maca Quran tenan. Lagi wadkhuli jannah. Saiki ora wong sembrono. Lan kula nu kadang muangkel kok ya Allah ya Allah muga waras. Lane late ikhlas ujilah. Kan kula sampai ngelatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani omong karena tadi sekali saya nerima sowanan nanti yang sowan itu enggak ketemu aku enggak nyaman. Kamu mau ngaji ora ketemu Gus Bak enggak marah. Akhirnya kamu enggak karena ilmu demi ketemu saya. Saya juga gitu, mungkin sama manusia nak ditamoni wong happy, raine ganteng, ceria, tamoni Mustafa sumpeng kok calano pangeran. Iki Umi Maktum kok kayak gremeng kan. Ana menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas, kowe ngaji ikhlas, sembuh kok totalan. Kok syukurane nang swarga ora khataman. Paham kan gak usah bayar dadi luwih. Cara Salman Al-Farisi ngono, Salman Al-Farisi baru buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar dan jari sampean congkok itu syukurane nek ning swarga. In dakhaltu jannah fa ana karim wa in dakhaltu nar fa ana laim. Wah aku nak ning swarga berarti wong terhormat. Mbok syukuran jeng kowe tak undang. Ya enak gratis swarga. Tapi aku direncana engko syukuran ning swarga. Tak undang, yakin tak undang. Tapi nek arah ketemu awas. Arah ketemu di mana kamu? Apa ora usah syukuran, mari ketoron asik ra ketemu. Mereka kapan-kapan syukur, Rugen itu usul, karena khatam jalan nyembelih sapi. Ini kan. Tapi dia nasi ngon masak. Masak, uang raduan kafe terus tidak nodenan. Ya jadi latte ya. Jadi latte ilmu itu berdasar hakikat. Makanya pangeran nak nyifati dadi ku hak apa qala fal haqqu wal haqqo aku. Jadi 2 tambah 2 papat itu barang hak. Barang hak ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, contoh hadiah atau hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan kamu dikasih hadiah, tapi ini enggak mengikat, enggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu. Oh, coba mendingan 1 tambah 1. Jangan kayak inopo. Nara pokai popo tak jam 15. Misalnya pangeran ngono, "Cung kowe nyembah aku ya, aku pangeran." Lah cek inopo Gusti? Ya ora tak kei popo. Ora usah Gusti. Atok nyembah Firaun sing ngekeki dhuwit. Oh, celaka. Mulane ojo geman sithik-sithik materi ojo geman, milih presiden materi, milih bupati materi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, sok mben barokah bumi dicabut, nak wong wis bahaya imaman la yubayihu illa lidun ya mbiat imam ya faktore mate. Sok ben barokatul arti dicabut. Lah saiki wis ngono. Ane Indonesia jare kaya raya urip ora karu-karuan. Wis barokatul arti milih RT, milih ketua opo wae duit. Saya karek milih ulama sing rung duwe, mulane rasa diterusno, paham. Ya mergo iki ana kompetisi fair nang ulama. Germatane kita bener, rangne enak cek payu. Sebenarnya kompetisine duit pisan is innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane sampeyan barokatul ardi ku. Nah saiki wis ra somben nabi ngendikan somben kan nabi. Saiki wis entek sombene, paham. Ya wis saiki ku keadaane wis ngono kok cek waca somben bang rasa iki. Somben diwaca zaman Kanjeng saiki wis apa dhisik-dhisik. Wis suwi apa? Wis suwi sae. Bocah ora waras. Ane Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qol. Man desapane wong arep ngarepno sapa man Allah yufiko.
Iki di maca dukane Kanjeng Nabi. Man disapane wong aroda ngarepno sapa man Allah yukifa. Yen to ora ngandhekno sapa Allah, ora ngandhekno hu ing man sapa Allah apa. Ala qabihi amalihi ing atase ndeke amal-amale. Wala yansura lan orang gelar sapa Allah lagu maring man diwanan ing buku. Jadi wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya di dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekannya. Yufaliyat mongko donga sapa wong biada doa lan ikhlas donga. Iki dawuh Kanjeng Nabi fidu burikuli salaten ing dalem saben-saben bar napa salat. Wa wa hada doa iku ngene. Allahumma do'wani nate kula sukanon. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini, tapi mau podo sing nate riyen kula ulangno jenengan. Allahumma do'wa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayatus Sobah kan langsung maghfiratuka nggih. Ini wonten inane tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepurane jenengan iku arja luweh ka arep-arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmatnya Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satune rahmate panjenengan ausaul wis jembar mindam ditimbang dosa ingsun. Allahumma do Allah ilam akun namun ora ana sapa ingsun ahlan iku layak an ablugo ing yen to nyampe ingsun nyampe rahmataka ing rahmati panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu ya Allah.